Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna muhammadan rasulullah sadiqul wa'dil amin. Assalatu wassalamu ala afdalil mursalin nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbi ajmain amma ba'd. Jamaah Masjid Al-Muhajirin ingkang dimuliakan dening Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah ing dalam kesempatan punika kita tasih diparingi kalih Allah Subhanahu wa taala pinten-pinten nikmat nikmat ingkang arupi kesehatan lan ugi kesempatan sehingga kita tasih saged ngelampahi ibadah siang kelawan sehat wal afiat. Shalawat lan salam mugi-mugi tetap kunjuk dumateng junjungan kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarganipun, sahabatipun lan sedaya tiyang ingkang anderek sunahipun sampai dinten kiamat. Jamaah Masjid Al-Muhajirin ingkang dimuliakan dening Allah, menawi kita tingali dawuhipun Allah Subhanahu wa taala ing dalam Quran sing wonten kaitane kelawan perintah ibadah puasa. Allah Subhanahu wa taala dawuh, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba 'alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah Subhanahu wa taala teng ayat mriki dawuh pilih wong-wong sing padha iman niku diperintahake nglampahi poso. Ya ayyuhalladzina amanu, he wong-wong sing padha iman. Artosipun poso niku diwajibake kangge tiyang sing gadhah iman. Secara khusus para ulama ngowahi syarat pilih tiyang sing wajib nglampahi poso sing nomor sepindah kedah muslim. Artosipun nak tiang niku kafir mongko mboten kewajiban nglakoni poso. Ananging minjing wonten dinten akhirat tiang kafir sing mboten purun nglampahi poso niku tetep napa nampi siksa. Senajan wonten ing dunya tiang kafir niku mboten wajib nglampahi napa poso. Sing nomor kalih mukallaf. Mukallaf niku tiyang sing akil lan balik. Akil niku maksudnya disebut akil niku sing duweni akal. Artosipun tiyang niku mboten majnun, mboten edan, utawa mboten gila. Menawi wonten tiyang sing majnun, sing edan niku berarti mboten kewajiban nglampahi poso. Kados dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rufi al-qalamu an thalathin, pilih pena niku diangkat sanging tiga jenis tiang. Salah setunggalipun sing disebutake kalih Rasulullah, anil majnuni hatta yufiqo, pilih pena artosipun kewajiban melampai syariat niku diangkat sanging tiang sing edan sampai piyambake sembuh tomari sanging edani. Niku mukallaf. Artosipun syaratipun sing nomor sepindah kedah akil. Sing nomor kalih balik. Balik niku lawane asobi. Sobi niku cek bocah cilik. Artosipun nak bocah cilik niku mboten kewajiban nglakoni poso. Kados teng hadis sing kita pun sebetake mau, beliau Rasulullah dawuh pena niku diangkat saking tiga tiang. Salah setunggalipun sing disebatake malih kalih Rasulullah, wa ansabi hatta yahtalima, lan saking anak cilik sampai balik. Ananging kita sebagai tiang sepuh menawi kita nggadahi bocah nggadahi anak niku tetep dilatih supados purun nglakoni poso. Saged nglakoni poso beduk, saged nglakoni poso napa asar. Tapi niku poso latihan ya, mboten poso tenanan. Mulai umur 7 tahun niku pun diperintahake supados kita tenjenengan sing gadhah anak niku
diperintah sholat, diperintah termasuk diperintah napa? Poso. Kados dawuh Kanjeng Nabi, muru auladakum bis sholati wa hum sab'u sinin. Muru perintah ana sapa sira kabeh auladakum ing anak-anak ira kabeh bis sholati kelawan sholat lan ugi poso. Wa hum sab'u sinin nalika anak niku usiane pun 7 taun. Wadribuhum wa hum asyru sinin. Menawi anak niku pun usia 10 taun dereng purun nglakoni salat, dereng purun nglakoni poso, niku kita sebagai tiang sepuh angsal ngepuk, tapi ngepuke sing duweni tujuan edukatif, edukasi utawa napa didik anak niku. Berarti nak cah cilik dikengken poso, entah posone niku mboten sempurna nggih, artosipun poso beduk, poso asar niku nak di supados kita napa membiasakake cah cilik nglakoni ibadah sejak usia napa dini. Niku sing diwasani akil lan balik utawi mukallaf. Terus sing nomor 3 tiyang niku kedah qadir, mampu. Berarti nek ana wong sing boten mampu nglakoni poso kados tiyang sing pun sepuh pun lansia nggih, usiane pun usia lanjut, misalnya umur 80 tahun wis ringkeh, wis lemah, menawi nglakoni poso mboten saged, niku berarti mboten kewajiban nglakoni poso. Ananging nguwai napa? Fidyah. Fidyah niku nguwai mangan kangge wong miskin. Wa 'alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Lan ing atase wong-wong sing abot nglakoni poso, teng mriki maksude napa? Wong tua, lanang to wedok sing mboten kuat nglakoni poso, monggo dikengken nguwai fidyah. Ta'amu miskin sing arupi makanan kangge wong miskin. Ya, fidyah niku saged beras misale. Niku kadare 6 kilo, 6 on. Utawi makanan sing siap saji. Berarti kados jenengan nguwai mangan enek lauk pauke misale, terus enek ombenane lan seterusipun sing sesuai kalih makanan sing jenengan konsumsi saben dinten niku nggih kenging. Berarti sing nomor 3 wong sing kewajiban nglakoni poso niku kedah mampu. Berarti nek wong sing mboten mampu krana usia lanjut nggih mboten nglakoni poso ananging napa bayar fidyah niku. Terus sing terakhir kangge tiyang wedok niku kedah tahira. Tahira niku maksudipun suci, mboten khat lan mboten nifas. Kados ten hadis Aisyah, Aisyah dawuh kunna nu'maru biqadha ishom wa la nu'maru biqadha ishalah. Kunna kita wong wadon iku nu'mar den perintah, maksudnya sing perintah sinten? Nggih Rasulullah. Biqadha ishom kelawan wadha iposo wa la nu'maru lan kita wong wadon mboten wong wedok mboten di perintah biqadha ishalah kelawan wadha salat. Artosipun nak wong wedok nalika wulan Ramadan niku haid mboten kenging lampahi poso. Ananging tetep qadha. Senajan poso niku mboten wajib, nak wong wedok maksa poso berarti posone napa? Mboten sah, soale mboten dalam keadaan suci. Tapi meskipun demikian napa? Kedah ngodoi sak badane napa? Ramadan niku. Beda nih nak sholat niku wong wedok nggih mboten ngelakoni nalika haid, tapi mboten di qadha. Soale sholat niku ibadah yaumiyah, ibadah sing saben dinten sing tatakaror. Maksudnya napa? Berulang-ulang. Misalnya nak wong wedok nglakoni qadha poso niku mesti kaget kabutan Bu. Oleh sebab niku sing dikengken qadha niku namung napa? Poso. Nak sholat boten. Nah niku ya ayyuhalladzina napa amanu, he wong-wong sing padha iman. Kutiba alaikumus syiyam, kutiba den wajibake alaikum ing atase sira kabeh
apa asiamu poso. Berarti Allah Subhanahu wa taala teng ayat iki perintah tomer duake ing atase kita supados nglakoni poso. Bapak lan ibu sedaya ingkang dimuliakan dening Allah, ibadah niku menawi kita amati wonten ibadah sing sifate ibadah badaniyah, ibadah sing berupa fisik. Jenengan nglakoni salat, nglakoni napa? Poso niku ibadah fisik. Lan ibadah niku wonten ibadah maliyah, ibadah sing rupa bondo. Jenengan nglakoni kaji niku ibadah napa? Bondo. Lan saged ugi disebut ibadah jasadiyah, ibadah fisik ugi. Soale kaji niku menggabungkan kekuatan materi lan kekuatan apa? Fisik. Lan ibadah niku nggih saged diklasifikasikan Bapak lan Ibu sedaya. Wonten ibadah sing sifate tarkiyah, ninggalno perkara. Misalnya jenengan gak nyolong, gak ngombe, gak madon. Niku berarti napa Pak? Bentuk ibadah. Kelawan napa nebi barang mungkar. Lan ibadah niku wonten sifate imsakiyah. Imsakiyah niku menahan, Pak. Kados poso niki. Kita nglakoni ibadah kelawan nahan sing saestunipun sing kita tahan apa? Perkara-perkara sing mubah. Oleh sebab niku mungguhe ulama sing diwastani poso niku al-imsaku anil akli wasyurbi wal jima. Pilih poso niku ibadah sing rupa kita nahan sesuatu saking apa? Anil akli wasyurbi, sanging mangan lan ngombe. Mangan lan ngombe niku jenenge napa Pak? Syahwatul batni. Syahwate weteng. Wong niku nak tasih urip nggih pengin napa Pak? Pengin mangan, pengin ngombe. Oleh sebab niku teng Al-Qur'an Allah Subhanahu wa taala dawuh wa kulu wasyrabu. Kita dikengken mangan, dikengken apa? Ngombe. Tapi teng waktu bengi, Pak. Hatta yatabayyana lakumul khaitul abyadu minal khaitil aswadi minal fajri, thumma atimmu siyama ila lail. Sampai pun napa, Pak? Terbite fajar shadiq. Fajar shadiq niku fajar sing tenanan, boten fajar kadzib, fajar sing geroh. Sing niki kawitane kita nglampahi ibadah poso. Berarti nak bengi kita angsal mangan, angsal ngombe. Nabi nampun terbit fajar, haram mangan, haram ngombe. Thumma atimu siyama ila lail. Dawuh Gusti Allah, thumma mongko keri-keri atimu nyempurna aki sama siro kabe asyama ing poso ila lail sampai bengi. Makanya poso niku ibadah naharon, Pak. Sing kita lampai naliko awan. Jenengi awan niku waktune sangking terbiti fajar sing disebut fajar apa? Shadiq. Fajar shadiq niki penting. Kawitane poso, kawitane sholat subuh, terus napa Pak? Akhir sholat lail, terus napa? Akhir mangan sahur. Poso niku kita lampai sampai surupe srengenge. Oleh sebab niku poso niku nyegah saking mangan lan saking ngombe niki sing diwasani apa? Syahwatul batni, syahwate weteng. Lan ugi syahwatul farji, syahwate farji to nafsu utawa kemaluan. Wong duweni bojo, bojone dikumpuli niku angsal. Tapi mergo tiyang niku nglakoni poso, Pak, ngumpuli bojo jadi haram. Makanya Gusti Allah Subhanahu wa Gusti Allah dawuh napa? Wal an bashiruhunna. Nak bengi wong sing lakoni poso niku napa angsal ngumpuli bojo. Nabi nak rino mboten angsal. Oleh sebab niku poso niku nyegah mangan, nyegah ngombe niku sing jenenge syahwatul batni, syahwati weteng. Sing nomor kali nyegah syahwatul farji, nyegah syahwati farji, mboten ngumpuli bojo ing dalem dirinone wulan poso, Pak, niku.
Niku sing diwasani napa? Poso. Kutiba alaikumus syiyam. Berarti wong Islam wajib nglakoni poso. Kama kutiba alal ladina min qablikum. Kaya dene sing pun diwajibake ing atase wong-wong sadurunge sira kabeh. Sing menarik Pak lan. Kene apa kok Gusti Allah nalika perintah poso niku dijelasake bilih ibadah poso niku mboten namung diwajibake kangge wong-wong Islam umat Kanjeng Nabi Muhammad, ananging ibadah poso niki pun diwajibake kangge tiang-tiang sadurungipun umat Kanjeng Nabi Muhammad. Dudono Pak, tobo. Bilih ibadah poso niku saestunipun ibadah abot. Lha kok abot? Nah, waktu ini maupun kita bahas saking terbit fajar temukan apa? Surupe srengenge. Abot. Wong lakoni poso niku abot. Nek mboten abot, ya sedaya tiyang Islam poso, Pak. Buktine kita teng bulan Ramadan tasik ningali, Pak, warung-warung sing sikile ketok tapi awake gak ketok. Niku dudono napa, Pak? Nek poso niku abot. Mergo poso niku abot. Gusti Allah napa, Pak? Nguwai taslihah, nguwai hiburan bile kewajiban poso sing abot niki mboten namung diwajibake ing atase umat Kanjeng Nabi Muhammad, ananging umat-umat sadurungipun umat Kanjeng Nabi Muhammad nggih pun nglakoni napa? Poso. Wong Yahudi dhek biyen nggih pun nglakoni poso Asyura, Pak. Poso napa? Asyura, 10 Muharram. Sebagai tanda syukur kemenangan Bani Israel saking apa Pak? Perbudakan Fir'aun. Bani Israel atau wong Yahudi niku diperbudak kali Fir'aun teng negara Mesir selama 4 abad, Pak. Terus Gusti Allah ngutus Nabi Musa supados napa? Ngetokake Bani Israel saking tanah perbudakan teng tanah napa? Perjanjian nggih menika napa? Palestina. Oleh sebab niku wong Yahudi sebagai bentuk syukur terhadap kemenanganipun tiang Yahudi niku nglakoni poso sing disebut poso napa? Asyura. Berarti ibadah poso niku pun dikenal saderengipun umat Kanjeng Nabi Muhammad. Lan Nabi Isa, ciri wong Kristen Yesus Kristus sakbadanipun dibaptis kalih Nabi Zakaria atau Yohanes Pembaptis teng Sungai Yordan niku diuji kali iblis. Oleh sebab niku Nabi Isa niku teng padang pasir selama 40 hari niku mboten mangan mboten ngombe, berarti nglakoni napa Pak? Poso 40 dina. Dudono nak ibadah poso niku pun dikenal sadiringipun napa Pak? Ibadah poso niku diwajibake kangge umat-umate Kanjeng Nabi Muhammad. Nak ibadah niki abot Pak. Nak barang sing abot niku mboten dibebanake ing atase kita mawon, namung pun dibebanake teng sedaya umat, kita bakal apa Pak? Ngrasa bilih nglakoni poso niki senajan abot hakikate tapi enteng dilakoni. Enteng napa Pak? Dilakoni wis mergo napa? Sedaya umat wis poso kok. Mboten namung umat Kanjeng Nabi Muhammad sing diwajibake napa? Poso. Terus teng ayat niki Pak, kene apa Gusti Allah majibake poso? Dijelasake la'allakum tattaqun. La'allakum menawa-menawa sira kabeh iku tattaqun dadi wong sing takwa. Duduhno bilih sedaya ibadah Pak niku wonten maksude. Wonten hikmahe. Bilih Gusti Allah ngengken kita poso supados kita napa? Mencapai tingkatan atau kualitas keimanan sing paling tinggi niku sing diwasani apa Pak? Level muttaqin. Lah sebatas kita dados to mencapai level muttaqin Pak. Apa namung kita nglakoni poso Pak? Cekap, mboten cekap. Kita kedah napa Pak? Ngisi Ramadan niki dengan berbagai macam napa Pak? Bentuk amalan. Minimal salat sing gak tahu salat jamaah, mumpung wulan Ramadan nggih salat jamaah. Terus sing boten nate ngaji, mumpung wulan Ramadan nggih napa Pak? Ngake-ngake-ake ngaji. Ngake-ngake menghadiri majelis taklim kados sing kita lampahi sakniki. Terus kita kedah melakukan interaksi dengan Al-Qur'an.
Soalnya wulan Ramadan niku napa Pak? Syahrul Quran. Wulan sing diturunake napa? Al-Qur'an. Oleh sebab niku kita diengken memperbanyak napa Pak? Membaca Al-Qur'an mumpung teng wulan napa? Ramadan. Terus nglampahi qiyamul lail, salat bengi. Sing Rasulullah dawuh man qoma Ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama napa Pak? Minten bisa wonge sing gelem nglakoni qiyamul Ramadan imanan kelawan iman wahtisaban lan ngarep-ngarep ganjaran sang Gusti Allah ghufira lahu ma taqaddama napa? Minten bi. Dosane sing wis lewat-lewat, sing wis lawas-lawas napa bakal disepuro kali Gusti Allah. Oleh sebab niku nak kita nglakoni qiyamul Ramadan Pak, kita niati napa Pak? Imanan, mergo kita iman. Wah tisaban ngarep-ngarep napa? Ganjaran saking Gusti Allah. Nak jenengan gede iman lan ikhtisab Pak, ngarep-ngarep ganjaran saking Gusti Allah, ghufirallahu ma taqaddama napa? Min dzanbi. Duduh napa Pak, pilih ibadah poso niki kedah napa? Menjadikan kita tiang-tiang sing muttaqin. Berarti sak badane poso kedah napa Pak? Wonten perubahan. Boten namung kita nglakoni kewajiban, tapi nggih wonten apa Pak? Perubahan diri kita Pak. Sing dek biyen gak patek apik dadi apik. Sing dek biyen gak tau kiamu Ramadan sabar dene Ramadan nglakoni napa Pak? Kiamu lain. Sing dek biyen medit berarti sabar dene Ramadan yo kudu semakin apa Pak? Dirmawan. Sing dek biyen gak tau maca Quran sabar dene Ramadan yo kudu sering napa? Maca Quran niku makna napa la'allakum tattaqun. Kula kinten cekap wasallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasallam. Nggih. Kewajiban nglakoni poso itu kan ngantos. Nggih. Terus nek tiyang ingkang kerja berat niku Pak. Berarti yang sing a'malus syaqah Pak, pekerja berat. Misale kados supir Pak. Supir sing mendino nyupir Pak. Gak iso libur, nak libur gak iso ngingoni anak bojo Pak. Niku angsal mboten nglakoni napa? Poso Pak. Tapi apa wajib qadha utawi fidyah Pak, ditingali riyen Pak. Nak misale enek dina libure Pak, ya berarti napa Pak? Qadha. Tapi nak misale saben taun Pak gak enek dina libure. Mendino napa? Nyupir. Tapi syaratnya Pak, nak misalnya gak nyupir, keluarganya napa Pak? Kaliren. Nah singkatus ini berarti napa Pak? Angsal napa? Gak poso mergo gak nek libur Pak. Ya berarti bayar fidyah Pak. Bayar apa? Fidyah. Lah niku tergantung apa jenis supirnya singkatus pundi Pak. Nek misalnya napa? Enek hari libur, yo Ramadan nak iso libur Pak, nak iso. Ramadan kok. Nak iso. Tapi misale gak iso libur. Koko napa Pak? Keluargane kaliren. Nek misale napa? Libur. Iso libur tapi teng jobone wulan Ramadan. Niku berarti sing digang didamel napa Pak? Ganti poso sing ditinggalno teng wulan Ramadan. Misale bose mboten kuwi izin Pak. Suka tepukake budal, tapi di dalam satu tahun itu wonten dinten-dinten sing napa saged apa Pak libur mboten nyupir berarti ngondoke teng mriki. Nek misale dalam satu tahun Pak gak enek dina libur blas, kok nak libur yo rawan dipecat kali bose, keluargane yo kaliren, yo berarti nguwahi napa fidyah niku. Niku nggih. Niku kados misale supir wong sing pekerja napa berat itu. Tapi nek tasik napa Pak? Tasik saged nglakoni poso teng wulan Ramadan ya niku sing luwih apik Pak niku. Luwih apik niku. Kadang-kadang satre enek kesempatan Pak, tapi mergo awang-awangan jadi yo gak poso. Tapi niku beda-beda Pak, maksudnya tergantung kondisi tiang niku kondisine dhewe sepundi lan niku. Ini kan, cekap wonten pertanyaan malih, apa mboten? Mboten nggih?
Kita tutup. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.